Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd. Para kiai ingkang kula taati, khususipun dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Imron Jamil ugi sedaya dzurriyyah. Panjenenganipun Romo Kiai Haji Hasib ugi sedaya keluarga. Panjenenganipun Yai Sarofuddin ugi sedaya para keluarga pondok pesantren saking Peta Tulungagung. Sedaya para jamaah pengajian hikam dari seluruh penjuru yang hadir, tak terkecuali kepada seluruh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Al-muqaddimatu alal ikhtisar, ya Syarafuddin sampun rawuh, tentu kawula kedah membatasi diri minangka muqaddimah pertama. Kawula estu-estu matur agunging panuwun. Terima kasih yang tak terhingga utaminipun dumateng panjenenganipun Rama Yai Imron Jamil ingkang sampun paring izin dumateng kawula, kawula ditimbali ngriki diutus ngaos. Niat utama hanya satu, mugi-mugi kawula dipun aku santri kalian panjenenganipun dunyan wa ukhran, Allahumma amin. Kaping kalih kawula nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih mangke wonten keterangan ingkang kirang meranani dhateng manah panjenengan zahiran wa batinan, itu semua karena memang keterbatasan pribadi. Apabila ada kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang ketiga, tentu kita mangke bakal pikantuk dawuh kathah saking panjenenganipun Yai Sarof saking Rembang, maka saya juga bergantung perasaan kawula kemawon, insyaallah mboten dangu supados beliau mangke saged paring dawuh kathah dumateng kita sedaya. Hadirin wal hadirat, tema sentral yang diangkat di bender belakang ada dua, halal bihalal kalian haul. Silogisme logis bahasane bocah sekolah, urutan-urutan pemikiran. Kita menawi kepireng halal bihalal, kados dene dawuh Yai Imron kala wau, berarti wonten nilai kita sedaya punika pengin supados manah niki resik, ndak ada ganjalan apa-apa. Saking punika dipun turunaken malih dados kalimat, jika kita datang ke majelis halal bihalal pasti ada suasana batin ingin meminta maaf kepada sesama. Diturunkan lagi pada premis berikutnya, kalau kita ini datang kemudian punya kesadaran untuk meminta maaf, ini berarti kita insya Allah sampun pikantuk buahipun ibadah Ramadan. Kalau sering ngaos dateng panjenenganipun Romo Yai Imron Jamil, baik secara tatap muka maupun lewat beberapa siaran, beliau sering dawuh, kula nggih nyateti, man wajada samratat ta'ah ajila fahuwa dalilun ala wujudil qabul. Sinten kemawon ingkang nemokake buahe taat ajila di dunia ini, fahuwa dalilun ala wujudil qabul, maka perasaan wujdan yang kita temukan itulah merupakan indikasi terterimane ibadah. Ramadan dawuhipun para ulama muallif kitab, Ramadan punika baru berbuah menawi ing perasaan manah kita sedaya wonten tiga. Setunggal namanya fawaid ar-ruhiyah, yaitu ada perasaan perubahan jiwa. Rumiyin dereng siam kita niki sering emosi. Mantun Ramadan kok moro sabar. Yang dulu sudah sabar, mantun Ramadan kok tambah sabar. Niki berarti buah proses Ramadan. Duka kula kali panjenengan mantun liatin pun begedekan bolak-balik. Tidak ada buah. Kemudian buah yang kedua, nalikanipun kita sedaya rumiyin sebelum Ramadan, kita niki mboten nemu rasa untuk fawaid al-ijtimaiyah, tidak punya perasaan kepekaan terhadap kemaslahatan ummah, terhadap keorganisasian. Mantun Ramadan kula kali panjenengan sedaya punya kepekaan sosial yang luar biasa. Pikantuk konco-konco wonten ing margi, ada pengemis, ada orang meminta-minta, kok kemudian kita semuanya ini merinding mular, itu adalah buah Ramadan. Karena punapa? Sebab kita sedaya jalaran satu Ramadan penuh pun latihan jadi orang tidak mampu, jadi berlatih menjadi orang melarat, mantun Ramadan punya kepekaan sosial. Buah yang ketiga, kita punya fadilah dan fawaid as-sihhiyah, punya kesehatan yang meningkat. Raosipun bar poso kok tambah enteng, bar poso kok tambah sehat. Nah, niki buah-buah yang kita temukan. Jika ini diakumulasi, buah tiga ini, maka menjadi kesadaran yang luar biasa. Ruhaninya berubah, sosialnya berubah, kesehatannya juga berubah, maka timbullah kesadaran yang luar biasa, kesadaran untuk meminta maaf, kesadaran untuk berhalal bihalal, kesadaran untuk saling berjumpa dan mohon maaf. Insya Allah niki termasuk buahipun Ramadan ingkang kita temui. Oleh karena itulah mbok bilih rawuh panjenengan dari seluruh jajaran Jawa Timur, Jawa Tengah, dan juga beberapa daerah yang telah dibina oleh panjenenganipun Romo Yai, ini mudah-mudahan merupakan suatu wujdan yang menjadikan indikasi min alamatil qabul. Allahumma amin. Selajeng wonten refleksi para hadirin. Tak sampunipun kita sedaya punya kesadaran ngempal niki untuk meminta maaf. Akhirnya kita berpikir, kenapa manusia itu perlu minta maaf? Karena memang punya kesalahan. Kenapa kok punya kesalahan? Pancen niku gawane menungso. Kenging napa menungso niki kok salah? Krana niki pancen kita sedaya niki tempatipun salah. Ananging kesalahan menawi taksih dibahas malih, kenapa kita terjadi kesalahan yang menyebabkan retaknya halal bihalal? Roto-roto krono urusan duniawi. Dawuhipun Yai menawi maos hikam kula pirengaken, kula renungaken, semua sesuatu apapun wujudnya yang untuk akhirat itu bukan dunia. Tetapi apapun bentuknya apabila orientasinya ini terhadap ya sesuatu yang berupa materi, berupa yang sekarang ini namanya dunia. Kesalahan-kesalahan yang sering membuat retak kula jenengan sedaya nggih urusan duniawi. Rata-rata urusan duniawi. Insyaallah jarang para hadirin tiyang sregep jamaah terus diireni tangga dimangkeli niku jarang. Nah, tiyang gadah santri kathah niki jarang diireni. Tapi apabila sudah berkompetensi kepingin lebih maju pondoknya, rebutan santri niki tukaran wonten. Karena apa? Ini sudah menyangkut aljah, pengaruh yang kita ingini. Nah, Mila saking punika Al-Qur'an sampun dawuhake nggih maknahu ma'lum, wong wonten pondok niki nggih sampun biasa ngaji. Cobi panjenengan mangke kalau saya salah ya syaraf, mudah-mudahan pengen kersa ngemutaken lan Allah saged paring pitulung. Wonten surah Al-Hadid ayat nomor 12 niku sebenarnya Allah telah memberikan gambaran global nopo sayektosipun dunya punika ingkang nyebabaken kita bisa merusak, merobek halal bihalal yang sudah kita upayakan. Artinya proses hati yang menyebabkan hati tidak halal niki wonten ing ayat punika. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun dan seterusnya. Tafsir Sawi niku kula tingali dawuhne ngaten. Fasyughlu 'ala dunya dairun fi hadhil khamsah. Bahwa kesibukan dunya niku hakikate nggih namung munyer-munyer barang gangsal ning surah Al-Hadid niku. Monggo kita merenung, kita tingkatkan grade di atasnya sedikit. Kesibukan kula panjenengan sedaya niki nggih namung munyer-munyer di lima masalah. Laibun, nggih lahwun, zinatun, tafakhurun, takathurun. Nggih namung niku. Ingkang dawuh penulis tafsir Sawi, kula namung mutolaah, kula aturaken teng jenengan, jenengan insyaallah pun sami maklum. Nggih laibun, lahwun, zinatun. Nah, ini biasanya dialami oleh anak kecil sampai menjelang dewasa. Menawi kita sapunika niki sampun berkisar di tafakhurun wa takathurun. Kula keliling-keliling ya syarah teng derek-derek teng desa silaturahim. Reuni-reuni di mana-mana ada. Nggih, kita amati. Nggih, kadang-kadang kita terjebak kepada tafakhur dan terjebak kepada takatsur. Menawi sampun reuni, Masya Allah, sing ngasto mobil baru nyeritakne montore. Ngaten. Akhirnya konco sing mboten gadah mali minder. Ngelompok sak kelompok-kelompok nyeritakne kendaraanipun. Wonten ingkang cerita putranipun, alhamdulillah anak saya yang pertama sudah jadi ini, anak saya yang pertama sudah jadi ini, yang kedua sudah kerja di sini, yang ini sudah kerja di sini. Niku biasanipun di reuni-reuni itu banyak pembicaraan itu. Nah, akhiripun karena kita tafakhur dan takatsur ini, dan ini merupakan kegiatan duniawi, sehingga kadang-kadang wonten konco ingkang minder, dulur ingkang grogi, akhiripun wangsul reuni mboten rukun malah ngerasani dulure. Niki nggih alhamdulillah pun rada usum ngeten niki, rada usum. Rada usum. Nah, untuk konteks malam ini krono panjenengan yang ngempal niki adalah jamaah Al-Hikam sing sampun ngaji tasawuf, ingkang kula kinten sampun ngaji rasa. Nah, monggo supados lima perkara yang dair ini, yang berputar-putar kegiatan dunia ini tidak merusak persaudaraan kita terhadap saudara di rumah, monggo diterusne ayatipun. Wonten niku Gusti Allah niku para rawuh dawuhne ingkang dawuh ayat berikutnya, menawi panjenengan ngaji sareng-sareng dhateng kiai punika kan sepertinya ayat terpisah. Wong manten dawuh ya'lamu annamal hayatud dunya la'ibun dan seterusnya, kok di tengah-tengah moro-moro wonten ayat nggih wa fil akhirati adzabun syadid, kemudian wa maghfiratum minallah wa ridwan. Sakbaripun Gusti Allah nggambarne kama sali ghaisin A'jabal kuffara nabatuhu. Ternyata dunia lima ini niki hanya gambaran seperti kamasali ghaisin, seperti air hujan. A'jabal kuffara nabatuh, yang mengagumkan al-kuffara ing kuffara, tidak disebut ahli tafsir al-kuffara niku az-zurra. Nggih. Al-kuffara niku mboten dimaknani al-kuffara napa, tapi dimaknani az-zurra, para penanam-penanam tanaman, mengagumkan. Akhirnya apa? Tanaman itu kemudian dia tumbuh, menghijau dan sebagainya, ngantos terakhir pada kalimat khutama. Ari nggih ijo, subur, subur, menguning, mateng, mantun mateng menawi mboten dirit nggih akhiripun garing, lek pun garing bosok, mantun ngaten dihembus angin hilang sudah. Kemudian ayat yang disebut di sana wa fil akhirati adzabun syadid niku dimaknani menawi tiyang ingkang tertipu oleh duniawi itu akan mendapat adzabun syadid. Tetapi apabila dunia ini bisa dibuat mazra'ah alal akhirah, nika akan menjadi maufirah wa ridwan minallah. Maka di akhirnya Allah menutup dengan ayat wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunya kadose namung punika. Mila pangapunten, itu makna secara ilmu miturut bahasa santri. Bahasa masyarakat ternyata nggih saestu. Cobi kita renungaken sareng-sareng. Kehidupan kita di dunia niku nggih namung muter niku. Kula titeni, bocah-bocah kalau umur belasan tahun pinanggih sak leting niki mesti sing diomongno niki para rawuh lek sik cilik-cilik dulinan. Ini dulinan ini dulinan ini. Niku kula ngriki nggih ngejak putu, ngejak lari-lari supados sumerep Jombang ngeten. Nggih sing diomongno ini kuda, ini gajah, krana pancen sik laibun. Ngeten. Ageng didik mesti mikirno dulinan yang lebih menuju kelelahan. Ini musik ini, musik ini, musik ini. Panggih sak kanca nggih niku. Tak cocok-cocokno leres nggih. Apabila sudah umur belasan tahun SMA ke atas, krana kula niki guru ben dinten campur murid-murid ngeten sekolah formal. Kalau murid-murid SMA ke atas yang diomongkan apa? Pasti kenalannya. Sampean duwe kenalan ning endi, pacarmu endi, sak piturute. Nah, mantun ngeten menawi sampun umur likuran para rawuh, cara bahasa psikologi, umur likuran niku yang dipikirkan baru urusan kuliah di mana, kuliah di mana, kuliah di mana ngeten. Umur 30 sing dipikirno petuk sak leting sak umur mesti sampean wis rabi, rabi wong endi, oleh wong endi. 35 para rawuh alhamdulillah aku wis duwe omah, wis duwe omah, duwe omah ngeten. Umur 40 sing diomongno niki wau, alhamdulillah anakku wis ning kono, anakku wis ning kono dan seterusnya. Ini ternyata terbatas hanya umur 55. 55 tahun ke atas petuk sak bolo mulai ngomongno penyakit. Wis umur 55 niku aku lek ngadeg saiki keju kabeh. Aku saiki lek mangan kacang jan masyaallah ngaten. Jadi situ aku ya kena semongko langsung mumet. Jadi situ aku sate wis ora wani. Pun mboten mikirno sekolahan, mboten mikirno nggih kenalan, mboten mikirno pekerjaan, penyakit sing diomong. Menjelang 60 beda malih. Panggih kancane sing diomongno napa? Sampean jodhone ngendi lho ngaten. Dokter sing cocok ning ngendi? Cara desa diurut ning ngendi? Umur 60 ke atas. Kula sering diutus ngaos wonten ing purna tugas, nggih, purnawiyata, purnawirawan dan pensiunan ngaten niku. Masya Allah, lek pun umur swidak mendur niki para sing diomongno niku rata-rata niki masalah kesehatan. Nggih. Alhamdulillah sik dikek panjang umur lah. Wine kok gak nyang sampean aja, aku ngamar 3 dino. Aku ngamar 4 dino. Kalau sudah umur 70 rangkulan panggil alhamdulillah, alhamdulillah. Lah bolone dhewe nanti wis tas sewune, tas sewu. Ternyata hanya berputar itu. Mila menawi dunya niku namung disikapi apa adanya, tidak bernilai akhirat, para hadirin. Maka ya hasib kalau sampun dawuh itu adalah rugi belaka. Tapi apabila kehidupan dimaknai menuju kepada kendaraan akhirat, insya Allah niki para hadirin ingkang bakal sae. Ngeten. Lah mila saking punika kawula nggadhah pemanggih. Monggo santrinipun Yai Imron yang datang dari berbagai penjuru punika di beberapa daerah dalam kondisi berbeda, situasi berbeda, dan potensi yang berbeda, monggo diarahkan pada satu titik tujuan untuk kemaslahatan akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat, motivasi malih. Panjenenganipun Sayyidina Ali karramallahu wajahu menawi pesen dateng rencangipun, namanya insya Allah Ammar bin Yasir. Iki beliau dawuh, "Ya Ammar, la tahzan ala dunya." Eh Ammar, jangan kamu susah terhadap masalah dunia ini. Ngaten mawon, monggo niki sareng-sareng biar nanti halal bihalal ini bisa merekat mendapatkan suatu produk yang bermanfaat. Pangapunten, motong sekedhik. Guru kula lek pesen ngaten. Halal bihalalnya komunitas tertentu akan melahirkan produk tertentu. Petani kalau halal bihalal itu mesti omong-omongan memunculkan suatu ide kados pundi carane pupuk itu agar baik dan padi itu akan baik. Niki halal bihalale petani. Halal bihalalnya teman-teman pegawai negeri kalau sudah ngempal ngomong no bagaimana situasi birokrasi yang kita pimpin ini. Kalau kinten kalau halal bihalal ini kelompok pengajian Al-Hikam ini akan muncul suatu pemikiran pripun carane potensi kita, hati kita menjadi bersih sehingga menuju kepada akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kula kok yakin ngaten. Mugi-mugi manfaat, Allahumma amin. Sayyidina Ali menawi pesen ngaten. Ya Ammar, jangan kamu susah terhadap dunia. Karena dunia ini hakikatnya hanya 6 perkara. Kulo renung nih tak wolak-walik leres nih. Maksudnya leres ini bukan kalimat Sayyidina Ali yang salah, tapi akal kulo, ati kulo sakit langsung nampi persis dengan apa yang ditulis dan kita renungkan. Napa dunya niku? Dunya namung 6. Makulun, masyrubun, malbusun, masmumun. Namung punika. Nggih. Lajeng wonten malih inggih punika mangkuhun. Makulun, pasti ada sesuatu yang dimakan. Dunya niku isine nggih manganan, masyrubun, unjukan, ngoten. Malbusun, pakaian. Ada masmumun, ada juga yang menjadi penciuman-penciuman kita. Nomor gangsal markubun, nggih, sesuatu yang kita kendarai. Nomor 6 niku mangkuhun, nggih, pernikahan. Tidak semen Sayyidina Ali namung niku dunya niku. Tak otak-atik para hadirin, tak diskusikne nang kanca-kanca ngeten. Ternyata nggih. Dunya sing digoleki nggih mangan, ngombe, pakaian, bau-bauan, kendaraan, ujung-ujungnya pernikahan. Sayyidina Ali menawi nyeneni kula panjenengan sedaya lewat nasihat tentang Ammar niku luar biasa. Kalau kita ini di dunia hanya sibuk berorientasi kepada makanan sehingga menimbulkan kadang-kadang pecah persaudaraan. Kata ning desa niku tukaran krono daharan. Padahal beliau dawuh wa ahsanu ta'miha. Sedangkan makanan ini yang paling bagus rasanya al-asal adalah madu. Panganan niku miturut Sayyidina Ali niku sing paling bermutu niku nggih madu. Tapi kan nggih leres, ning Malang niku lek dikeki madu dadi laris, sawu madu, laris. Napa malih niku? Apel madu. Mangga madu. Pokok dikeki madu-madu niku laris. Nggih. Pokoke dikeki madu laris masyaallah. Padahal dawuhipun Sayyidina Ali, madu itu dari apa? Sedangkan madu itu adalah min basqatid dzubab, adalah keluar saking beberapa nggih alat-alat tubuhnya tawon niku. Namung niku saja nih. Nah, unjukan yang paling banyak adalah air. Sedangkan air ini para hadirin sama yang diberikan pada manusia dan yang diberikan kepada hayawan sami. Wong Gusti Allah ngedum banyu niku sami, modele nggih sami, rasane sami. Kenapa kita harus bertengkar urusan masalah-masalah minuman? Niki motivasi supados kita sedaya niki mangke mengarah kepada satu titik. Ngeten. Pakaian nggih ngaten, paling sae pakaian niku sutra. Nah, sampai wong lanang mboten bareng ngagem sutra tirose ulama fikih saking saene. Sampai kepingin wong lanang niki para gawe sutra niku senajan mboten-mboten sutrane ditulisi nggih. Dari sutra pilihan, koyok sarung-sarung merek tertentu ditulis ini dari sutra pilihan. Kamu kok sutra niku medal saking ilere ular. Ngaten. Lha mosok awake dhewe ngurusi nggih ilere ular mawon direwangi tukaran. Nah, masmum dari misik paling bagus. Misik itu dari darah. Kendaraan para hadirin, kalau bahasanya Sayyidina Ali, dari kuda. Wa 'alaiha tuqtalur rijal, dan dari kuda ini banyak kecelakaan kematian. Awake dhewe membanggakan kendaraan, untuk apa dunia dibanggakan hanya kendaraan? Padahal kendaraan itu banyak kecelakaan menyebabkan kematian. Itu bahasanya Sayyidina Ali ngaten. Terus al-mangkuh, banyak orang seduluran niki pedot, halal bihalal pecah karena nikah. Padahal yang dicari dunia amangku satu yang dinikah itu adalah wa huwa an-nisa. Namanya pernikahan lek wong lanang kepingin wedok, wedok kepingin lanang. Sedangkan hakikat yang dinikahi wanita itu adalah mubalun fi mubalin. Sedangkan nikah itu intinya adalah bahasane lare santri namung menuju kepada ma bainal fahdaini niku. Masih wong wedok lek mboten wonten mane niku gak kira gelem. Wayu tapi ora ono ma bainal fahdain ora kira gelem. Lanang gagah tapi mane niku tugel gak kira gelem. Wong hanya itu saja kenapa kita jadikan ribut. Nah, oleh karena itulah mari dalam kesempatan halal bihalal ini kita sepakati bersama. Nah, dunia materi kita kumpulkan. Semua fasilitas kalau bisa kita kuasai. Tetapi orientasi akhirnya kita tujukan kepada kemaslahatan akhirat. Allahumma amin. Kalau kita nanti produk halal bihalal harus begitu. Nah, menawi mboten menimbulkan punika para hadirin, maka kita semuanya ya kalau kita tidak maksimal produk dari halal bihalal dari komunitas pengajian-pengajian Al-Hikam ini. Sehingga insya Allah kita mangke saged meraktekne teori-teori tasawuf yang ada. Wonten para hadirin, niki ning desa wonten cerita. Ceritane ngaten. Padha-padha ngaji tasawuf, mantun ngaten poyok-poyokan. Sing setunggal niku dunyane kuwatah. Sing setunggal niki mboten gadah dunya. Pertanyaannya mana yang menjadi orang zuhud? Nah, niki monggo halal bihalal niki kita kembangkan menjadi az-zahid di dunia kita, dunia pengajian Al-Hikam. Sing setunggal niki daleme cedhek king masjid, Jumatan ini ngasta mobil enggal. Mobilnya baru, pergi ke Jumatan jaraknya dekat. Dipoyoki kok sombong men sampean, Cak. Lho kok iso nih bahasa Malang, kok sombong men sampean, Cak. Lho kok iso ngarani sombong aku? Lah omahe cedhake nggawa mobil sampean niku. Lho. Sing situk niki mboten para rawuh pancen ora duwe. Mana yang tasawuf? Maka jawabannya tergantung kepada niat kita. Lah kok sing sugih niki jawabe ngaten. Iya, aku pancen cedek niat nggawa mobil. Lho kok iso, Cak? Soalnya aku isin nang Gusti Allah. Mosok awake dikeki sugih montorku tak gawe dolen tok. Lah terus ya tak syukuri nang ngarsane Allah, makanya aku cedek nggawa mobil. Sandalmu kok sae ya? Lah iya aku isin sandal kuwi mosok tak gawe dolan tok, sandal apik tak gawe Jumatan. Lek ilang ya tuku meneh. Dilalah mari Jumatan ilang temenan. Nggih. Ilang temenan, ilang saestu Cak sandal sampean ya ora apa-apa tuku meneh timbang sedekah leren ngeterno. Lah model-model begini ini yang kita nanti produk para hadirin. Iki nilai-nilai pengajian Romo Yai Imron Jamil yang sudah dikembangkan di seluruh penjuru dengan kaset-kaset yang beredar. Niki monggo kita kembangkan. Lah sing mboten gadah niki oh dikira zuhud kali kanca-kanca. Soalnya napa Jumatan sandalan jepit sisian pisan. Kadik sisiane para disalap ning etan kali ning kilen. Ditakoki, sampean sandalan jepit, iya pancen duwe niki kok dekek kono, lek ilang iki blaen lho ngeten barang. Oleh karena itulah penampilan ini dan strategi apapun performance yang kita tunjukkan ini, mari kita jadikan para hadirin menjadi suatu nilai yang luar biasa. Dan niki di akhir zaman penting. Kalau eling nasihati guru kula, jihadu ummati akhir zaman biddananir wad darahim. Nanti di akhir zaman harus ada para hadirin perjuangan-perjuangan yang menggunakan uang. Tentu tidak menyalahi hakikat tasawufnya. Tetap manah niki mboten emanan walaupun penampilan kita semuanya ini gagah. Pangapunten. Saat niki terjadi ketimpangan luar biasa di mana-mana. Ngapunten Yai Hasib kula matur mawon dumateng panjenengan menawi kula salah kula nyuwun duka ingkang agung. Sakniki di daerah-daerah tertentu pados qori ingkang sae niku kewetan. Rata-rata pengaosan niku mencari ahli kiroah niku bon dari daerah lain. Suatu saat saya ngaji dengan salah satu ulama dari Pacitan. Beliau itu cerita, Pak, nggen kula niku rumiyin tempatipun ahli kiroah. Kiroah sab'ah ada di nggen kula, qori-qori ada di tempat saya. Lajeng Yai, saat niki belas golek niki mboten wonten. Saestu. Lah kok bisa terjadi semacam itu? Niki monggo digarap melalui halal bihalal niki mangke. Tentu kula batasi anggen kula matur sepindah malih kula batasi saya lompat-lompat agar tidak mengganggu nanti programnya Yai Sarof anggenipun badhe matur. Ternyata apa? Karena memang sekarang ini para hadirin mari niki tangkap konco-konco pengajian hikam nih. Kita tangkap. Karena apa? Karena penghargaan riwet terhadap agama itu rendah sekali dibanding dengan riwet terhadap kegiatan-kegiatan ingkang sanes. Contoh di Malang, fakta mawon, dalil kauniyah mawon. Di Malang gerak jalan niku bunyai, gerak jalan. Griya kula niku 1 kilo dari Stadion Kanjuruhan Malang yang sering dibuat syuting bal-balan. Gerak jalan di nggen kula niki hadiah mobil. Gerak jalan hadiah mobil. MTQ hadiah wedhus. Sehingga setiap ada lomba MTQ yang daftar minim sekali. Lailatul Qiraah ora enek sing melok. Gerak jalan luar biasa. Sebab nopo penghargaannya luar biasa. Mungkin luwih zuhud wong sing kurban nang gerak jalan tinimbang zuhud nang qiraah. Niki masalah. Kula niki pengurus cabang NU Kabupaten Malang kula niki. Nganakne lomba MTQ. Kita buka pendaftaran 3 bulan. Alhamdulillah oleh peserta 3. Koncoku lo buka kursus tari-tarian 3 hari dapat peserta 250 peserta. Lomba tari-tarian para rawuh niki luar biasa, diberi kreasi kelonggaran 1 hari, 2 hari, 1 minggu pun iso memproduk tari-tarian buatan sendiri. Begitu cepat. Masya Allah, kiroah niku diwuruki tausih gak iso-iso. Wasari'atul Islam. Mboten iso-iso diwuruki ngaten. Ini diturunkan, wis gak usah lagu-laguan, ya apa yalil yalil diwuruki. Ya lil ya lil ya lil. Gak iso ya lil ya lil. Krana apa wong telu niku karepe wong tuane arek ora gelem. Diurut, kenapa tidak semangat? Karena walaupun pinter kiroah sing regane ora enek. Insyaallah juara 1 tingkat kabupaten kelas anak-anak hadiah ya Sarof niki matur bodhekane Malang. Hadiah 1.000. Kulo bel panitiane ini. Bener aja iki tingkat anak hadiah 1.000. Iya bener. Kulo keliru tanggap. Ya apa sih Cak kok iso mek 1.000? Iku dhuwitku dhewe lho. Dhuwitku dhewe nih. Lho kok bisa lah, lek urusan MTQ proposal gak tahu di ACC. Minta sumbangan orang gak begitu tanggap. Orang-orang yang punya uang itu masih eman. Zuhud gak pati metu lek nang urusan kiroah. Lek urusan gerak jalan, mobil, urusan penyanyi luar biasa. Niki monggo sareng-sareng disengkuyung para hadirin, disengkuyung. Kalau terus-terusan semacam ini kita hanya curiga, tawakal kepada Allah, tapi kita khawatir suatu saat nanti kori-kori habis. Orang yang membaca kitab habis, yang hatam alfiyah habis, kemudian yang hafal Uqudul Juman sudah tidak ada. Karena apa? Sekarang sudah mulai ada tren baru, apa? Lulusan orang hafal alfiyah masih lebih dihargai orang lulusan kursus. Miturut kula niki perlu diangkat malih. Ngapunten niki sepatus mboten ngantuk mawon tur kula cek mboten suwi-suwi. Ngaten tak matur teng ibu-ibu. Kula nyuwun jawabanipun ibu-ibu sing wonten wingking. Kersa jawab nggih Bu nggih. Bu, kersa jawab nggih mangke supados kula mboten suul adab dhateng Nggih Syaraf ingkang badhe paring dawuh. Ngaten. Jenengan gadah putra Wayu. Wayu pinter. Dilamar bocah kalih lanang sareng. Sing setunggal pinter kiroah tapi nganggur. Sing setunggal gak iso ngaji tapi duwe pabrik 13. Sing ditampi sing pundi? Baleni. Jenengan gadah putra Wayu pinter, dilamar wong loro bareng. Sing setunggal pinter kiroah dadi imam langgar. Tapi nganggur gak duwe duit. Sing situk gak tau ngaji, gak tau mondok, tapi sugih para rawuh. Niku sing jenengan tampi sing pundi? Niki standarin jenengan, karena jenengan niki pengajian hikam. Les ayah santrinipun Romo Imron Jamil pengajian hikam pun jawab milih sing duwe pabrik buyar. Karena apa standarnya di kita. Menawi kita para rawuh, ayo saya akan milih orang-orang yang pinter qiraah, sing iso ngaji. Ngeten. Dalile krana pakai hadis qudsi. Dalil panjenengan mesti man saghalahul Qur'an wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma. Nah niku afdhala ma u'tiyas sa'ili niku dalile. Siapa yang sibuk Al-Quran, sibuk zikir kepada Allah, Allah yang janji sendiri akan saya berikan paling afdol daripada yang diminta orang-orang yang ahli ndonga nang Pangeran. Sing jaluk-jaluk niku jaluk sembarang dikalahne kalian Allah, diparingaken dateng tiyang sing ahli Quran. Mestinya begitu. Mila kula nyuwun tulung dateng panjenengan sedaya, kanca-kanca pengajian Hikam di kampung masing-masing panjenengan, monggo pengajian kita kita implementasikan, kita praktekkan. Ayo dunya-dunya kita sedaya niki golek sing kathah, tetapi awake tasarrufkan kepada perjuangan. Menawi saged sing wonten kampung jenengan kula kampanye niki, walaupun hari tenang kampanye, Yai, ngeten. Niki kula kampanye, lek saged muadzin-muadzin di daerah panjenengan bayar sesuai UMR daerah panjenengan. Setuju nggih? Setuju. Jadi muadzin-muadzin itu kalau bisa bayarannya 2,5 juta. Lho, kudu ngaten jeneng. Nggih. Imam langgar 3 juta. Kalau wekdal wonten Mekah niku diceritani kali kanca-kanca niku. Di Arab ini, Pak, Raja Arab ndak senang kalau dipanggil Amir, Pak. Terus yang senang kalau dipanggil Khadimul Haramain. Sehingga apa yang terjadi? Penghargaannya Imam Masjidil Haram digaji setingkat menteri. Makanya Imam Haram itu hafal Quran, sekarang ditambah harus doktor. Awake dhewe imam tambah entek lah kan sing bayar belas. Lah niki monggo, monggo niki dibayar sedaya. Nanti ke depan niki dibayar sedaya dengan regulasi yang ada. Niki imam-imam langgar dibayar, muadzin-muadzin dibayar, dan seterusnya dan seterusnya. Saya hadirin hadirat, awake dhewe tambah ngaji, tambah ngaji, tambah sumpek, tambah ngaji, tambah sumpek. Pancen nggih dawuhipun ulama kita, ulama Nahdlatul Ulama, tirose Mbah Yai NU, zaman akhir iki sing tenang mek wong loro. Teng kula ngaten, mek wong loro, Mam, akhir zaman sing tenang. Sinten, Yai? Siji wong sing mukasyafah, wong sing pancen ma'rifat arif billah. Semuanya Allah iku pasti tidak akan susah. Karena sudah dinas Quran. Loro sing gak susah iku, Mam, wong sing gak ngerti apa-apa. Bener nih. Ulama tidak susah. Ya. Yang tidak susah wong sing gak ngerti apa-apa. Lawak niki rodok ngerti tapi bukan ulama. Kita susah, tambah ngaji tambah susah, tambah ngaji tambah susah. Tidak apa-apa, proses terus. Siapa tahu nanti akan menjadi hal semacam itu. Terakhir, hadirinul hadirat, kula matur teng jenengan, mari kita tekadkan bersama-sama keyakinan yang kita tekankan bersama lewat bimbingan Romo Yai Imron Jamil, lewat pimpinan kita semuanya, tentu saking Romo Yai Jamal, tentu saking panjenenganipun Romo Yai Jalil, lan sak piturutipun sedaya guru-guru baik thariqah maupun sanad ilmu yang ada di Jombang, saking saking Mbah Wahab dan seterusnya, yang nama-nama beliau sudah tidak asing di telinga saya dan teman-teman karena memang di struktur Nahdlatul Ulama ini adalah sudah sangat memasyarakat. Di penutup pengajian kula, monggo kita tekadkan keyakinan yang bersama-sama. Lewat yakin ini semuanya akan nikmat. Apapun bentuk kita, posisi di mana, asal yakin, insya Allah kita nikmat. Maka sebagai penutup, kalau nderek matur teng konco-konco kakung ingkang wonten wingking. Nah, bolo-bolo jamaah, mboten ngurangi hormat nang yai ingkang wonten ngajeng. Niki para hadirin, ndek nggen kula niki wonten wedang, umpamane ngaten mawon penutup niki. Niki wonten wedang kalih. Niki wedang jahe, niki tak anggap jahe, wonten jahe kalih. Umpami niki kula bahas yakin sebagai penutup. Sing kiwa niki gelase kotor. Jahene kotor, banyune kotor. Banyune anyep. Sing tengen niki gelase niki sae resik, jahene enggal, gulane kathah, lajeng para rawuh tuyane nggih anget. Monggo sebagai kenangan-kenangan dateng kula, kenang-kenangan dateng kula, bolo-bolo wingking kakung jawab sing banter. Kira-kira cara ngunjuk panjenengan luwih nikmat sing pundi? Sing resik sing tengen niki napa sing kotor? Sing resik nggih. Sakniki kula tambahi. Sing resik niki sing ngekeki wong gendheng. Sing kotor niki sing maringi ibu kandung panjenengan. Nikmat pundi? Lho ganti nggih. Ganti. Lho kok bisa ganti? Niki keyakinan. Kalau wau milih sing resik karena keyakinannya lek resik niki mesti enak. Setelah ditambahi pernyataan, oh iki sing ngekek wong gendeng malah gak yakin kok gak kecampuran uyuh, malah gak enak. Niki wong kotor, seakan-akan lewat kotor keyakinan gak enak, tapi setelah ditambahi kalimat iki sing ngekei ibu iki, akhirnya dia menjadi gati karena gatine wong tua menjadi nikmat. Hidup itu begitu. Walaupun kita miskin, kita tidak kaya, tidak bergelimang atau kaya sekalipun, kalau punya keyakinan ini yang benar lewat dorongan pengajian-pengajian tasawuf, ini akan menjadi kekuatan yang luar biasa. Kate tak tutup sih gak lega kula niki nggih baru. Ana kelambi loro, sing situk wernane sae, potongane pas. Sing situk kegeden warnane gak cocok. Cara ibu-ibu ngagem luwih pede percaya diri sing pundi? Sing wernane kegeden gak cocok napa sing pas? Sing pas nggih. Nah, ini keyakinan. Tapi kalau ditambahi sing pas nih sing ngekeki maling. Lho sing kegeden sing ngekeki calon bojo, ayo. Lho ganti, Pak. Ini kalau diterjemahkan dalam bahasa kehidupan para hadirin, jenengan sing rawuh sak minten kathah niki oleh Allah ditakdir beda-beda. Pancen ditakdir beda-beda. Tapi kalau punya keyakinan awak niki satu organisasi, kita ini satu kelompok pengajian, satu keyakinan, satu akidah dengan berbagai macam penjuru yang kita masuki, akan nikmat kita berjuang sebab nopo para punya keyakinan yang benar-benar ada. Mugi-mugi niki dados motivasi lan ngapunten dateng Romo Yai Syaraf, mbok bilih wekdal panjenengan kasita kula, mugi-mugi mboten ngantos ngganggu materi ingkang badhe kita pirengaken sareng-sareng. Makaten saking kawula nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.